Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bil-zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bil-zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bil-zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bil-zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bil-zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bil-zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ila hadrati habibina wa qurrati ayyina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ahli ibadi wa dzurriyyati ajma'in wa jami'i sahabati wa tabi'in wa syuhada wa shalihin wa ulama'il amilin wa jami'il awliya rijalil arifin wa sufiyat wa muhaqqiqin wal ma'rifin wa ila hadrati qutbur bani sultan al-uliya Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa sayyidina Abi Abbas Abiyullah Khadir alaihi salam wa ila hadrati jami'i masyayikhina wa mu'allimina wa asladina wa akhwanina alladziina sabaquna bil iman wa khassa hadratu Syekh Hasyim Asy'ari wa ashabi wa masyayikhi wa ahli baiti wa dzurriyyati ajma'in wa ila hadrati jami'i mu'allifin wal musannifin khassah sahibut takrib wa fathul qarib Syekh Abdurrahman Muhammad bin Qasim Al-Husi wa ila hadrati Syekh Ahmad bin Husain Asy'ari bi Abi Suja rahimahumullah wa masyayikhina wa mu'allimina wa khassah syayikhina wa murabbil ruhina bi Ahmad Jasur Ahmad Jasur wa Asy'ab Syekh wa ahli baiti radhiyallahu ajma'in. Syai'ulillah lamul Fatihah. Halaman sudah loro ya, terus ya ini halaman sudah loro fasale fi ahkamil at'imatil halal minha wa ghairiha. Pasal tengah-tengah niku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Qala rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi melanjutkan kalian pasal ingkang kemarin nggih menika tentang cara untuk menghalalkan daging binatang yang dianggap halal. Jadi tidak serta-merta setiap daging itu langsung bisa dinyatakan halal, kecuali hanya dua. Sing siji segala macam dari binatang laut, sing nomor loro walang. Jadi dua hal ini tidak dituntut harus hidup utawa kudu mati harus disembelih. Bahkan mbok menawa sampeyan doyan lawaran urip-uripan langsung dipangan pun juga bisa dinyatakan halal. Cuma itu hukumnya makruh saja secara fikih ngoten ya. Tapi secara adab ya tentu kita harus ada istilah istirham. Istirham itu yang duwe rasa welas karo sesama makhluk. Jadi misalnya arep dipangan, arep digoreng itu ya baiknya dipateni dhisik. Baiknya ya dipateni dhisik secara hormat ngoten nggih. Meskipun diuntal atau dipangan secara lawaran urip-uripan nggih boleh-boleh mawon. Rupane iwak karo walang kalau wae. Kecuali lek sing lain niku kaya pitik, kaya truwelu, kaya wedhus sapi seandane itu harus dengan cara uhilah ya, dengan cara disembelih dengan menyebut nama Allah. Ngoten. Pun mbok pilih nek niku sampun diliwati ini menawa lek sik enek sing urung paham kalian cara menyembelih, cara teori sembelihan yang secara syar'i mboten paham, saged dipun tanyakan atau saged ditakoni mengke sasampunipun. Karena ya banyak kita mengalami sesuatu yang masih janggal terkait dengan menyembelihnya. Luwih-luwih lek dhewe ini dipun terangne kalih sahabat makmun sering terjadi beleh pitik niku lek kemanikan. Kemanikan piye hukume ya. Dadi itu kalau wingi sampai dijelasne. Kemanikan itu sege wayahe dibeleh gurukane ternyata melorot anune. Ilatnya melorot sehingga yang terputus itu malah justru lidahnya. Itu bagaimana? Tadi kemarin kan sudah dijelaskan. Nah ini sering terjadi kados ngoten niku. Wah selagi masih ada hayat mustaqirah di situ ya masih bisa diulang kembali. Tapi lek wis kadung maksudnya ya kadung mati ternyata tenggorokan belum terputus ya tentu itu bukan sembelihan yang syar'i atau menyebabkan tidak halalnya binatang tersebut. Nah niku caranya dibelehkan apa oleh yang penting masih ada hayat mustaqirah kena dibeleh meneh. Sakjane lek cara teori beleh pitik karo beleh wedhus utawa beleh sapi iki sik penak beleh sapi. Niku itu sebabe gurukane yo gede terus napa niku? Otot yang menjepit di antaranya dua jalan makan dan jalan nafas itu nampak besar. Lah bareng telek pitik niku kadang ki wangil kulit. Dan berarti belah saya urip mlayu ngoten niku. Dan itu karena kurang teliti dengan sembelihan tersebut. Apa nang saiki nang jagal-jagal ayam biasanya ngono syukur mak seret itu ndak mikir iki pedhot apa orane apa nang ndak tahu ngaji malah des putuhe mati kan ngono ae. Putuhe mati. Dan ini lek cara ilmu fikih ya dikaji. Ngono ki termasuk bagian akhlakis salafus saleh. Akhlaki tradisine wong biyen sing wong ahli ngaji, sing ahli ngati-ngati niku ya diteliti dari sekian macam yang harus terputus. Karena bagi yang jenengan tukang bakul pitik barang ngono ya ngaji dhisik engko ben dijamin kehalalan pitike kala wae. Pun dipun lanjutaken ngasah.
Faslun utawi iki iku fasal suci fi ahkamil at'imati ing dalem nerangake pira-pira hukume panganan. Ya, maksudnya panganan niku karepe enten mriki ora bangsa panganan ngeten iki. Panganan niku karepe jenis kewan yang halal dimakan. Kuwi panganan maksudnya panganan. Lha iki ngene iki jelas ora usah dibakas. Ora butuh mateni dhisik, ora butuh belah, ora butuh dengan cara eksekusi yang baik gitu. Nah, ya pokoknya digoreng, disuguhne langsung dimakan siap saji ya. Nah, ini bakasannya penak. Artinya tidak perlu diterangkan minal maklumat. Ya kejaba lek ada proses yang tidak benar, misalnya lek goreng katik minyak sing kecebloan cecak, ya berarti bakasannya kan bakasan najis, bukan bakasan nimah tentang halal dan tidaknya. Ya. Bakasannya lain tentang kenajisan dan kesucian di situ. Jadi so barang ini tidak halal krono ya diproses dengan sesuatu yang tidak benar, digoreng dengan sesuatu yang mutanajis. Tapi yang dimaksud niki atmimah al halal ikang halal minha saking atmimah wa ghoriya lan yane atmimah al halal. Jadi di sini menerangkan tentang hukum-hukum binatang yang halal dan binatang yang tidak halal. Nerangnya kewan-kewan sing halal karo kewan-kewan sing ora halal supaya sampean bisa bedakne. Misalnya kaya pitik gulungane halal, misalnya kok truwelu gulungane halal, terus kecot halal opora, niku nanti akan ada penjelasannya. Nah niku orang angger to barang to enak dianggap halal kan tidak. Nek masalah apa belah membelah kan wis wingi, artinya dari golongan yang layak untuk dikonsumsi secara syar'i, karepe ngono. Binatang-binatang yang layak untuk dikonsumsi secara syar'i. Jadi bahasannya niki mungkin niku. Wa kullu hayawanin. Nah niki batasane ngene. Wa kullu hayawanin utawi saben-saben kewan istatobathu kang nilang enak ing hayawan sapa ngarobu wong Arab. Alladzina hum kang utawi Arab. Alladzina hum kang utawi wong Arab. Iki lek cara temanane kula ngono sing gelis ya. Diwaca alladzina nyatane wong akeh hum kang utawi alladzina iku ahlu sarwati ahlu sugi. Ngono ya kena. Cara niku benak. Alladzi dianggap sifat sing napa tidak bisa berdiri sendiri, namanya mausul, harus tergantungan dengan kalimat yang lain. Itu berarti kan tidak bisa dipisah. Lek cara metodene ala ploso. Ala ploso ngono lek maca alladzina hum. Sebab apa? Alladzina kan termasuk mausul. Mausul itu sing perlu gandengan karo kalimat sakli sing tidak bisa berdiri sendiri. Mulane lek maca ya kudu alladzina hum. Tapi lek wong Lirboyo alasane ndak ono. Yo alladzi yo kalimat dhewe, hum yo kalimat dhewe. Ya padha-padha alasane yo kena ae. Sing penting ndak kleru. Alladzina hum kang utawi Arab iku ahlu sarwati ahli wong sugih, aline sugih. Bistipto batihim krono oleh milang enak sapa ngarep, kelana oleh milang irang wong ngarep bihi lahu maring ma. Sing disebut wa sekleru wa khosbin bayang sorry. Wa khosbin lan ahli jembare ati. Watibain lan watek salimatin kang selamat, warufahiyatin lan ahli enak-enakan, fawa mongko utawi kullu hayawan iku halalun halal. Ilama kejaba kewan ay hayawanun kese hayawan waroda kang tumeka apa asyarung syariat bi tahrimi kelawan haramin ma. Jadi kesimpulan ini, setiap kewan, ya ngukuri ngarani halal orane ini kulek ngukuri ini. Setiap kewan sing dianggap enak nunggu wong Arab, sing tinggal ukurane wong Arab dudu awake dhewe. Sing tinggal ukurane wong Arab. Kenapa kok pakai ukuran orang Arab yang pakai standar nasional, standar internasional? Karena siji termasuk
ahli suku yang paling mulia, ya, suku yang paling istimewa itu adalah suku Arab menurut agama Islam. Lagi pula nomor itu di sisi lain ya karena mukhatabun itu yang terkena khitab sing oleh mandat pertama kali ki ya wong Arab. Rupane tumurune Al-Qur'an wonten Arab. Sing oleh kitab pertama, sing oleh dawuh, sing nampa amanat pertama itu ya wong Arab. Sehingga yang menjadi standar itu adalah orang Arab. Tapi karepe wong Arab itu apa keseluruhan orang Arab? Ya tidak. Ora kabeh wong Arab dianggap engko apa omonge wong Arab dianggap dasar atau ya itu yang benar, ya tidak. Wong Arab itu tasik dipun sifati malih, sik dibatasi malih alladzina hum, yaiku wong-wong sing ahli sarwah utawa wong sugih, wong mapan. Wong mapan. Tegese wong mapan itu bukan orang yang terpaksa, bukan orang yang terdesak dengan keadaan, bukan orang yang istilahnya dudu wong sing tukang geragasan ngono lho karepe. Wong sarwah iki tegese wong mapan, dadi cara wong mangan ngono wong priyayi. Wong priyayi cara bahasane wong kene ahli sarwah iki wonge priyayi, dadi orang geragasan, ora angger panganan cekikan doyan iki ndak. Nah, niku wong sarwah, wong sing mapan. Punya kekayaan yang banyak sehingga orang itu punya istilahnya punya sifat terjian gitu, panganan lek ra enak ora doyan. Kejaba lek wonge iki wong Arab misalnya wonge sing fakir kayak terus sering kepepet dadi angger atau enek panganan diuntal, utawa wonge tukang camping dadi panganane iki ruwe nang alas utawa ruwe nang tengah-tengah segara utawa ya sangune ala kadarnya, kentikan sangu malah sembarang doyan. Itu bukan yang dimaksud. Jadi wong sarwah itu adalah orang yang sudah mampan. Bukan ada unsur yang terpaksa atau orang sing opo ene atau sing geragasan tadi. Terus ya wong elit ngono. Niku siji niku sing nomor 2 ahli jembare ati. Ahli jembare arti khosabah khosbin itu wong sing punya apa wong punya pikiran yang positif. Wong punya pikiran yang positif. Jembare ati itu artinya ya di situ ndak ada tekanan batin, ndak ada unsur keterbelakangan mental juga. Sugih lek nalare ora waras ya tentu bukan jadi ukuran. Ini khosbin. Kemudian watibain salimah, dan punya watak yang selamat, sing normal. Wataknya itu memang watak jiwa Islami. Wonge cara gampangane iki ya istilah ora bangsane ya kaya mau ora angger to enak dipangan. Punya watak yang normal. Ajeng warufahiyatin ahli enak-enakan, tegese ahli enak-enakan itu wong sing biaya makan mewah. Biaya makan mewah. Jadi yang menjadi ukuran yaitu orang Arab yang hidupnya sudah mapan, yang tidak ada unsur tekanan batin atau mental, dan juga terbiasa hidup mewah. Ini menjadi tolong. Jadi setiap orang Arab yang punya sifat itu bisa dijadikan tolak ukur. Opo jare wong ngono kuwi lek jarene kuwi tiarani panganan enak berarti halal. Saiki jenengan iso mbayangne, misalnya sampean ki dadi wong sugih sembarang iso tuku terus ya terbiasa hidup mewah. Momenti sugih karo apa kuwi masakan pecel tikus ngono misalnya sampean ya. Kira doyan apa ora sampean? Kan ndak doyan. Ngono lho, artinya dari sudut sisi itu ketika mereka itu mengatakan itu adalah makanan yang menjijikan, berarti itu adalah tidak disebut makanan yang enak, artinya dianggap haram. Dianggap haram. Ini adalah sebagian daripada ikhtiar atau ijtihad para ulama. Nang Al-Qur'an ora disebut nih. Sing disebut nih ya bangsane khomer, celeng, wa ma uhilla li ghairillahi. Itu binatang-binatang yang tidak
disembelih dengan menyebut nama Allah. Nah, itu diantaranya ngono. Ya termasuk asu barang kan tidak sebut nang ngono. Mulakno Syekh Sukino ngonten iki ngomongin karena tidak disebut di dalam Al-Qur'an. Itu karena tidak ada penelitian dengan pengecualian itu. Tidak mengkaji dengan sistem istina itu. Padahal pada ayat yang lain juga diterangkan wa yuhillu minatoyibat lahumul minatoyibat wa yuharrimu minal khobais, kan itu ada ayatnya. Sisi lain ayat mengecualikan 3 macam itu, tapi sisi lain juga dikhitopi bahwa untukmu dari orang Arab itu dihalalkan dengan sesuatu yang enak-enak dan diharamkan sesuatu yang menjijikkan. Dari bahasa itu semua akan menimbulkan sebuah ikhtiar atau ijtihad yang teliti. Sing dimaksud barang sing enak niku sing kados pundi, sing ndak enak niku sing kados pundi. Mungguhe wong Arab kecot niku ya ndak enak. Senajan mungguhe wong Jawa digoreng ya gurih, vitaminnya ya oke. Tapi lek mungguhe kono itu menjijikkan, berarti kita tidak boleh makan secara agama. Dereke wong Cina cendil tikus niku ya enak, menguatkan fisik. Tinggi apa niku? Hormon apa ke? Nafsu seksnya tinggi. Manfaatnya ya enak, tapi munggu wong Arab sing ahli sarwah niku kan gila nih barang ngono kuwi. Sehingga jenis tikus dan anak-anaknya dilarang makan. Kan ngoten ya. Lah iki carane lek bedane ngoten niku. Dadi ukurane enak itu bukan lidahnya orang Jawa, lidahnya orang Cina atau bahkan lidahnya orang selain Arab, tapi justru bagi orang Arab yang ahli sarwah, yang ahli khosab, karo sing ahli napa niku salimah tubai wa ahli rufahiyah. Ngono. Jadi lek ngarani mulakno bagian-bagian kuwi sing perlu ikhtiar sing detail. Sehingga dari hasil ikhtiarnya para ulama itu ya menyimpulkan sesuatu yang berbeda. Wis kaya contohnya kepiting bareng. Kepiting niku ya banyak ulama yang mengharamkan dan juga banyak yang ulama yang menghalalkan. Sehingga orang akan makan niku bingung iki halal napa haram. Jareke kiai kae halal, jareke kiai kene haram. Iya, ngoten niku masalah di ikhtiar. Ikhtiari yang ikhtiari masalah minat thayyibat karo masalah minal khobais. Sebab Al-Qur'an lek nyebutne barang-barang sing enak karo barang-barang sing jijikne, sing gilani. Ya, ukuran guling gilani niki lho. Itu kan kanggo ukurannya kanggo orang bangsa Arab, bukan bangsa Indonesia. Oh, niki dilanjut. Sama teman riyen. Kok terusnya kan yang penting dasarnya ngarep misro bahwa halalun ilama waroda syara bitahrimi, kecuali sudah ada penjelasan yang jelas tentang keharaman binatang itu sendiri, tentang binatang itu sendiri. Contohnya kayak babi itu jelas-jelas disebut di dalam Al-Quran. Mulakno haramnya babi ini kok haram ijma lah. Semua ulama Islam, ulama sing dak Islam kan ya, semua ulama pokoknya ngaran lek babi niku haram. Meskipun orang Yahudi, Nasara, wong non Muslim itu mengarami itu adalah makanan favoritnya, Tapi kan tidak nggawe ukuran itu. Jadi ilama waroda syara bitah limi. Meskipun sampean ki yo doyan mungguhe wong Arab niku yo enak umpama diolehi. Tapi itu karena sudah tersebut dalam dalil nas. Tetap enggak boleh. Fala yurja'u mongko ora den balekke fi in dalem listitobatihim maring nganggep enake wong Arab lahu maring tegese mawaroda syara niku. Sehingga dari jenis binatang yang sudah disebut oleh syarak tentang keharamannya, maka tidak dikembalikan. Ora bisa berikhtiar, ora usah ikhtiari wis jelas disebut ngono.
Wa kullu hayawanin terus utawi saben-saben kewan istahbas sathu kang milang jember ing kullu hayawanin sapa ngarep wong ngarep adauhu tegese milang sapa ngarep ing ma khobisan ing jember fawa mongko utawi kullu hayawanin iku haramun haram ilama kejaba kewan warada kang tumeka apa asyaru syara bi ibahati kelawan menangake ma kelawan milang wenang tegese bi ibahati kelawan wenange ma fala yakunu mongko ora ana apa ma iku haraman haram dan semua binatang yang dianggap menjijikkan menurut orang Arab yang tadi, maka itu disebut barang yang haram kecuali hewan-hewan yang telah disebut syarak ya, dengan nama yang tertentu. Maka doyan karo daging tidak semua, tapi Nabi itu mengikrarkan bahwa itu boleh dimakan. Bodoh karo wong Indonesia, yo ora mesti lah wong Indonesia iki doyan panganan karo kuwi. Tapi dinyatakan itu halal. Padahal podo, ciri khasnya podo. Mana ya lek ikhtiar mau mantap ya mantap ngono ae, ora sampe mingkring nek sermangan. Ngono. Wow, ngono ae. Lek pancen ya bukan itu ya berarti ya. Niku cara untuk menilai bahwa binatang itu halal dan tidaknya. Saya nganggep ngono kuwi carane. Termasuk berarti kecap mlebu barang sing dilani apa sing barang sing enak. Lek mungguhe wong normal. Lah iya. Menurut mestine nek mungguhe wong sing priyayi, panganan ngono ki ora doyan. Biyen, tapi wong biyen lho. Lek saiki kan angger wong geragas. Barang doyan sembarang enak jare. Iwak tikus saya dikelola dengan mengeroros jadi pentol. Bisa jadi ngono kan. Rasanya ya podo enake maksudnya. Tapi itu kan tidak boleh dijadikan rujukan ke situ. Lajeng wayah rumu, pun saiki golongane sing bangsa manuk. Golongane bangsa manuk, dianggep manuk sing halal niku sing piye? Jenis manuk kan macam-macam. Enek sing emprit, enek sing doro, enek sing cucak, enek sing ya kan akhirnya sama lek sobo alas kan engkau mestine ngerti iki manuk sing layak dimakan apa ora. Wayah rumu lan haram minasibai saking satu galak. Apa ma kewan lahu kang iku kedene manabun utawi siyung. Aisinun tegese untu, kawiyun kang kuat. Yaktu kang natoni apa ma bihi kelawan nabun, kelawan siyunge kala wau ala hayawani kase hayawan ka asadin kaya dene macan, wa namdin lan macan tutul. Jenisnya kewan-kewan sing binatang liar, binatang buas, itu setiap binatang yang punya taring, gigi siung, gigi taring atau gigi siung niku punya gigi yang kuat yang bisa melukai binatang lain, maka itu adalah golongannya binatang yang diharamkan. Contohnya ka'asatin koyo macan, wanamdin macan tutul ya jenisnya macan tutul, macan rembah, termasuk kucing, termasuk anjing. Dan malah mlebune nang kene anjing. Nang Quran ora disebut nih. Mlebune nang kene ngene. Dia kan punya taring. Won. Wayah rumu. Nah, iki lek bedane ngono kuwi. Berarti lek apa tapi ndak semua binatang ngono kuwi mlebu pada masuk dalam kategori itu ndak. Contohnya kaya apa jenenge? Khimar itu keledai. Keledai itu panganannya kan rumput ya. Bangsa kudu-kudungan. Sak roh ngono lek nanti nang video-video. Gitu. Modelnya kaya jaran tapi pelonteng-pelonteng cilik. Itu ya ndak punya taring.
Tapi yang ahliyah itu diharamkan. Karena disebut karo dalil nas, disebut nang hadis. Panganane padahal orang duwe taring tapi juga haram. Karena bihol ku ya padha ya kaya kaya bihol niku padha karo keledai niku. Cuma bihol itu hasil persilangan antara keledai dengan kuda. Lahirnya bihol. Bihol niku diharamkan ya. Panganane ya sukat. Ngono. Jadi intine pokok di situ tidak disebut di dalam dalil nas selama itu ada taring, ya, ada punya gigi kuat atau disebut siung, maka jenis binatang itu adalah binatang yang diharamkan. Oke, intinya ngono ya. Ilama waroda syar'u bitahrimihi, terkecuali di situ disebut oleh syariat. Wayah rumu lan haram pun minat tuyuri saking golongane manuk apa ma barang laukan iku dene mamukhlakun utawi kuku cengkram, kuku sing kuat apa tegese tinggi nyerbu mangsane kan kakek kukune bikasril mimi klan kasril mimi wafat kilam dufrun tegese kuku kawiyun kang kuat yajruhu kang natoni apa mabi kelawan mikhlak kelawan kuku mau kasokrin kaya manuk bidu niku burung raja wali wabazin lan alat-alat burung lang wasahinin lan manuk uwung ini ki jenisnya alat-alat niku tapi sing rupane sing ireng apa piye niku manuk uwung cara kaya bangsa manuk wuk barang ngono kuwi lho. Manuk wuk nek cara awake dhewe to manuk apa kaya jenenge? Burung hantu. Itu jenisnya burung-burung yang punya kuku yang tajam. Sebagai kuku yang tajam. Terus awake dhewe lek ngukur kaya sing halal berarti apa? Kaya doro, empret, cucakin duwe ora, cengkraman duwe ora, ndak duwe. Oh iya cengkram. Ya sing peneliti ahli burungan, perburungan kuwi. Nek ndak peneliti ahli burung ya ndak roh, aku dhewe mau ditakon iki halal ora, ya ora roh. Iki lek mangan entek mangsa mangsane apa dicucuk apa dicengkram kate cakare iki ya ora roh. Ya ora roh. Itu peneliti bagi mereka yang ahli perburungan. Nah ini salah satu bentuk ikhtiar para ulama seperti itu. Kadang cara menelitinya itu sisi lain juga ada yang berbeda. Kayak wong ahli medis, ahli medis itu cara menelitinya bukan dari sudut situnya, tentu jadi sudut gisinya atau jadi sudut potensi penularan penyakit dan seterusnya. Lagi cara medis ngono sehingga menilai ini adalah makanan yang enak atau layak dikonsumsi dan tidak itu ya dari apa dari segi apa protein atau gizi yang terkandung di dalam daging itu sendiri. Golek cara wong medis. Tapi wong medis itu kersane ngalah ora didadekne rujukan ahli fikih atau ahli din. Kok umpama dadek rujukan ya termasuk kecot itu ya iso kalah, pitik iso haram. Nyapa kok pitik iso haram? Pitik niku potensi penularan flu burung kan gede kan dibanding karo bangsa tikus, bangsa kecot. Nggih ta? Tek panganane pitik itu ya ngawur. Beras dipangan, taek ya dipangan. Nilai bangsa kecot, kecot ini kan ya malah ora tau mangan taek ya ora. Panganane kan ya ora tau panganane paling ya bangsa gegermetan apa piye ya ora.
Tapi ternyata dari teori penelitian oleh para ahli din tidak dari sudut pandang itu. Karena jadi dokter, ini gizi bukan itu mengandung protein yang tinggi. Ya terserah kamu punya pendapat seperti itu, tapi kita harus punya cara sendiri untuk meyakinkan bahwa ini halal dan tidaknya dengan cara seperti itu. Jadi dianggap ahli syarwah itu sesuatu yang enak atau tidak menjijikan, maka ya itu yang menjadi rujukan. Itu cara untuk menyaring terkait dengan halal dan haram golongannya agama. Terus beda meneh niki ya, beda meneh. Wa yahilu lang halal mutari kedune wong kang kepeksa, orang yang kepepet, orang yang terpaksa. Wa utai mutar iku man wong khofa kang wedi sapa man ala nafsi ngatasé awak dhewe neman al halaka ing rusak min adamil akli saking ora anane mangan. Orang yang terpaksa itu orang yang mengkhawatirkan kesehatannya, mengkhawatirkan tentang kondisi tubuhnya. Jika tidak makan, aku lek makan mati kelaparan, utawa lek ramangan aku loroku saya nemen utawa jatuh sakit, pokoknya ngono intinya. Itu namanya orang yang mutor. Itu sudah lain lagi. Tegese semula yang diharamkan di atas itu ya tidak berlaku bagi orang mutor ini. Jadi mutor, wong mutor ini akhirnya malah oleh mangan karo barang-barang sing haram nih tadi. Misalnya enek wong loro tipes panganane kudu cacing utawa kecot. Nek ramangan kuwi tansaya nemen misalnya. Berarti mangan kecot utawa cacing malah oleh. Malah justru disuruh untuk makan itu. Karena memang diyakini, diikhtiari bahwa solusinya harus makan niku. Zaman apa yang mana ya? Bolak-balik. Berarti ya bodoh. Nah, tapi sampai ilmu ini kan urung roh. Jadi ilmu ini ngoten niku dianggap dia itu sebagai statusnya sebagai mutor, orang yang dalam kondisi terpaksa. Berarti lah esensi mutor itu tidak dikai wewenang untuk rufahiyah. Itu sebatas dia mengkonsumsi kebutuhan saja. Terus kadung tiwai kok kira dadi wong mutor kuwi mangan kecot sak warekmu sesuk balene sak wareke. Ya ora ngono kuwi, sebatas kanggo nggih tombot tok. Kok ambil terus tiwai terus wah iki mumpung tiwai gayatne nyate esuk sore awan bengi misalnya. Terus diwareke itu tidak hanya sebatas lil hajat. Misalnya anjurannya dokter cukup mangan 3 butir atau 3 tusuk sate kecap misalnya, ya cukup itu saja yang kamu makan. Mau kok entek nih sampai 2 porsi kok tuntas nih orangnya, ya itu sudah lain lagi. Nah, ilmu ini ngono kuwi. Dadi mangan kaitannya karo barang sing dilarang, pastikan status Anda itu sebagai orang mutor orang yang terpaksa kepepet gitu tadi. Ya itu bedanya wong duwe ilmu karo orang ngono kuwi. Tapi sampean ra duwe ilmu ora mangan itu hukumnya piye iki ngono ya. Ya kuwi. Tapi lek sampean roh berarti status Anda sebagai mutor itu bisa dibolehkan tadi. Fi makhmasati ing dalem tingkah keluwen mautan saking arah mati au maridon utawa makhufan kang den wedeni au ziyadatan maradin utawa tambah loro au ing kita rufaqatin utawa kabekote kanca tegese tertinggal rombongan. Misalnya sampean iki lek ramangan ini selak keluwen kuwi lek mangan dingah-dingah sak cedhek ketinggal rombongan. Rombongan misalnya sampean ziarah Wali Songo teko ngendi ngono kancane padha nang warung wareg kok adung bisa budal kene urung madang ya sampean budal ngono sak cethuke enek sate ketok sikat ge budal ngono kuwi ora apa-apa. Tapi ya li ajli hajat sak butuhe pokoknya sak butuhe sekira nyawa ora sampai saya ikul ngono to utawa weteng ora sampai kemlutuk sing penting
Umpama duwe rumah ora sampai kambuh ya ngono to. Walam yajid lan orang nemu sapa man ma ing barang yakulu kang mangan sapa man imah halalan ingkang halal. Tidak ada lain makanan stok makan kecuali yo sate kecot kata tadi. Apa ayat lah yang pemangan sobaman minal maitati saking batang al muharramati kang den harumake ali ngentasima ma ing barang syai'an tegese wiji-wiji. Ya sudah kang bunton ya sobaman bikawana rungkohu ing nyawane man ay bagi ataruhi tegese yang urifah lan teman-teman dan weruhi minal kalam nusani saking dawe Mbah Musonnet pengarang kitab niki huna ing dalem panggonan dono panggonan wa malang dalem barang sabda kang sedikit abama apa ana hayawan setune hayawan ku ala salah sadi aksamin ngatasi telung bagian ahadu itu asal sune salah iku ma barang layu kang lumang ora kena den pangan apa ma pada bihadu mengkotai sembilane ma wa maitatuhu lan badange ma iku sawaun podo binatang yang dianggap haram, dianggap tidak halal, meskipun kamu sembelih maka statusnya tetap sama. Masih sampean ki nganggep oleh misalnya kucing lho Mas, kucing kok sembelih karo ora padha. Ora kok sembelih kok tidak halal niku ora ngono karepe. Disembelih ya penggah badang, ora disembelih ya badang. Itu lek pitik. Meskipun antarane kucing karo pitik iki cara panganane se priyayi kucing. Kucing lek ra iwak ya ora doyan nyatane. Iku sing seneng. Tapi lek pitik taek iku ya doyan. Ning nyatane sing diolehi niku pitik. Sawa wasani utai kang kaping pindho iku barang yukalu kang den pangan apa ma fala yahilu mongko ora halal apa ma illa bitabqiyati kejaba kelawan nyembelih asyariyah kang bangsa syara. Lek kewan-kewan sing dianggap halal golongan kewan sing halal itu tidak bisa dianggap halal, tidak bisa boleh dimakan kecuali dengan cara disembelih terlebih dulu. Tentu sembelihan syar'i. Kayak wingi kan jalan ini, tapi tidak jago merawat tabrak motor geyek, kecil-kecil, boleh orang, boleh aja. Pokoknya nek nyawa sing mustakirah ya dibeleh mati. Ganti madhab syarate, ngono lho ya. Capan moro-moro bilah, itu mati aku sembuh karo. Nah itu. Resikane wong ngerti ngono kuwi. Karena dadi wong sing gak ngerti ora bleh pangan, wis resiko tanggung wis tak bleh wis. Mikir. Dadak takok karo kiai ini sak mati lho dadak takok. Wasalisu ta kang adeng telu iku barang tahil kang halal apa maitatu badang ema kasamake kaya dene iwak. Allah ya iwak laut wal jarotilan walang. Nah, mulane lek jenis golongan iwak yang hidup di perairan itu tanpa disembelih sudah halal dan juga walang. Sama nemu walang mati zaman bakar pangan ya walang. Iwak ya. Alhamdulillah. Semakola faslun fi akamil udhiyah. Pun sakmeten mawon niki kula harap panjenengan selalu mengikuti kelanjutan biar nanti kesinambungan terkait dengan periwaan ya, perbinatangan ini bisa tahu secara detail. Selanjutnya minggu yang akan datang insya Allah akan membahas tentang udhiyah, tentang kurban. Udhiyah niku kurban. Sampean sing pendak tahun statusnya untuk nguwil kurban itu piye kurbane carane itu urunan dan seterusnya tentu kan harus ada ilmunya. Jangan sampai awak dhewe kan asline kan tikader karo para masaih, para kiai. Generasi yang akan datang supaya
ngilmu fikihnya itu kan tahu ora dijejerne dadi kiai terus ndelene ora iso, itu nanti kan gagal, pengkaderan itu gagal, pengkaderannya itu gagal. Cara Mbah Hasyim Asy'ari kan mengkader kan melalui organisasi-organisasi, sehingga ketika sampean atau kita untuk melangkah ke depan, cara statusnya nang desa wis didapuk jadi pengarep, iso jadi rujukan, jadi takone piye ngono iki minimal iso jawab. Nah, bisa jawab. Ya lek cedek karo wong ngerti ya atoh ora ya lilang-lilung piye, akhirnya kan jawab ngawur, arep ndak dijawab aku wis kadung diwongne, dijawab ora roh jawabane, ora roh ngilmune. Lah iki kan akhirnya kan menjadi rusak. Jadi di samping jenengan aktif dalam organisasi, kalau bisa ya niku sedikit banyak harus kita tahu tentang ilmu fikihnya. Alhamdulillah sekedhik ilmu fikih yang kita kaji, mugi-mugi tansah pikantuk ilmu ingkang manfaat, ingkang barokah, yang saged nyumrambahi dumateng sedaya generasi anak putu kita sami, sehingga leres-leres dados ingkang wilujeng fid dunya wal akhirah. Ya rabbal alamin. Akhiran wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.